kok kak, aku yuk kok kene lah kak. Aku tidak ibu aja. Kak, aku tidak ibu. Heh? Aku ngejai maji weh. Tengah-tengah. Kan gak ngerokok. Rokoknya beda loh. Mbak Sarji. Senes rokok niku. Aku ki nek karo rokok sing ngene batuk. Kak Teki, niki mangke bar minangka pamutan spesial buat Bapak Haji Samanto niki langsung keluarga besar Bintara tasih wonten ireng manis ngrentengi wedoan Mbah Jadul.
Berarti niki bablas ke ireng manis. Ireng manis. Yeah. Asina kesen lintang eluku semo. Bandul ki pokoknya sehat-sehat selalu Mas Gondro Mandi. Kak, ayo ini geser gitar. Mas Gondro, pasar men. Ki mangke. Biasane lagu ni Bapak Marjo niku tinggal katresna. Bapak Marjo nasib dahar. Sekedar ki. Mas Tulus. Ngangge no. Pak Sarmin jatahe Mas Ambon. Niki tuh wajib nek pacaran berpisah. Oh.
Sugeng rawuh Pak Kemis. Nggih, Pak Kemis, monggo lenggah Pak Kemis. Pak Parjo lagune napa? Pak Jo lagune napa Pak Jo? Lagune napa Pak Parjo? Tanjung Pera. Pak Jo. Pak Parjo. Kedap nggih. Senenge sing titit-titit lho. Gek kono titite kudu sing dawa lho Pak Parjo biasa. Lah, titit. Nah, ngono. Kok menyeramkan. Mas Tulus mangke bablaske ngrentengke wedokan rumiyin sak daripun pinangane pamutan spesial buat Bapak Parjo, Pak Dikemis nggih. Pak Dikemis ngersake ninggal katresnan. Oh, siap nggih. Rokok dulu, kembali ini langsung dipindahkan komputer spesial buat Bapak Parjo. Mas Yoko Kelinci Mas Katimin, Mas Darto, ayo. Selera mu, mergo seliramu paling.
lho Pak Aceng ki Masya Allah. Ibu eka suruwilek ngolo. Dalam. Ibu lo diajak joget. Ibu ronggeng gunung sah dadah. Bablas ke ronggeng gunung ge. Mas. Yeah.
ora Pak Jumatine, duite maksude, mau oh, dientek-enteke mau tukani Bu Jumati aku. Kowe poso ngenteke aku. Eh, iso. Dang, nyo. Iso. Nyo. Ayo, ya dah. Nyo. Nyo. Bu. Aku ngantini. Sinorot cahyaning bulan, lir sewu
bukan kenangan. Pepisahan batin ne.
sarang sampun pepanggihan.